Assalamualaikum Umi, iso guyu-guyu dhewe lho lapo. Waalaikumsalam. Ya mene wis ndruwakor bane. Oh, Apa? ono isine ta. Aduh senengane golek balen. Lho, yo gak golek balen ngono biasa istriku tak kei opo-opo. Mule iki isine iki kok iso kuwotong. Lapo sik isu. Masak apa kano blentrang-blentrang. Gano blenderan tak buak mambu kabeh iki mang masak bali telur dan bandeng sing gede-gede ku sing gak mambu lemah enak. Oh, enak Mi. Jane sampeanku diblonjo piro sih nang balik masak kok sok enak-enak niku. Aku lek blonjo iku lek digawe mangan mak gawe mangan tok 150. Hei, Lho secara umi terpandang sak kedung kandang sama kok iso kaget. ya Lah sampean belanjane piro mbek anak sampean? Kak ngono ku entek 150 sino. Yo entek mak, lek gak entek yo biasa sampean jauk ngono iku padha karo sedekah ta. Boros-boros Mi. Lah aku kok boros ngene dhuwit ono. Aku diblonjo 100 Mi, tapi yo Terus blonjo mek piro? tak belanjakno 10.000 tok sing 10 tak celengi ya cukup kan. Kok iso blonjo mek 10.000 kok men ojo medit-medit. Hidup iki dinikmati, ojo medit nang diri sendiri, ojo sampe medit mak. Sampe 10.000 ndek aku yo sangat cukup to mangkane saiki lagi viral lah. 10.000 di tangan istri yang cepat. Yo, ndek aku iki tepat 10.000 di tangan istri yang tepat tapi medit. Tapi kono kene njaluk. Aduh lek aku yo sorry. Warek ta. Iya sakarpe sampean wis ngono kek ya. Ndok, bandeng njupuk. Wis njupuk dhewe nek kono. Sakarpe sampean bandeng, ndok sakarpe njupuk. Lah ngene kok atene gak tepat. 10.000 ngene iki gak 10.000 di gak blonjo yang tepat ngene iki ya. Suwun ya Mi, ya rezekinya Mi. Ya Allah, seneng aku. Duh, kok parah men 10.000 diisi yang tepat iku jenenge bojone medhit. Parahan jenenge iku.